Mewang-wang kunta kumpul tatang gedhe kang sayonggong koro tandang solalir gajah sewu mata Kyai Semar kula Ndara nganti tepung gelang kekalangan paribasane wedine durung sumurup lan durung ketemu sing jeneng Kembang Tunjung Sugandika nek ketoke niku kembang kasuwargan mboten kaya kembang-kembang tunjung lumrah niku wah kayane Ndara Drupadi iki kagungan panyuwun pamundhut kok ya ngantek kaya ngono angele kowe apa ora kelingan nalika jaman biyen kae. Aku ya tau duwe penjaluk to. Aku njaluk kembang pudak tunjung biru. Kowe kelingan ora? Wah iya ya jaman biyen kae. Ayo. Garger. Lajeng badhe dipun padosi dhateng pundi, Gus? Wis dadi anteping tekad Werkudara aku kudu bisa nuruti apa kang dadi panrute. Kakang Mbok Drupadi. Isin Werkudara aku wis nyagui. Teko nganti ora bisa mujudake. Lajeng tekadku wis kenceng setyaku wis gilik. Maragake derekno tindakku Kyai Semar. Ingkang prayitna ngatur patur. Ndara Werkudara mlumpat kaya sak lumpatan pitung pendeleng gajah. Lah gek awake dhewe dime-dime ngene iki. Wis cupet jangkae sik sarungan mepet. Ha salahe. Lah piye Ndara Werkudara kowe nek diderekke cedak-cedak ya ora entuk kok. Petruk aja cedak-cedak nek sikilku midak watu mencelat kena ndasmu. Ngono. Arep ning mburi ya ora entuk nek mancat watu kena wetengmu bedah. Kae wong newuhke mula aku pilih melu Ndara Janaka. Ngetutke Ndara Janaka iki malah klenang-kleneng ngono. Nalikane rawing dalu wong ageng mangsah semet. Aja ngono kowe. Girungan ki sing apik. Nalikane rawing dalu ngono lho. Lah yak meneh bener to wiwite. Abeneke kaya gareng ki salah kok. Nalikanira ing dal wong agung mangsah sem. Diomongi kok malah sepel. Ngerti tekan ngendi kae engko.
naga akeh kembange trate tubuh tak jegurane ngendi kembang trate ya kembang tunjung sing jenenge Sugandiku mbok menawa ana bejaning awak nek sing mbok tutke jegur banyu ku yen menjegur adek ra ye tunggu nang kene ae lah engko lek mentas nek ora awake dhewe sego kaliren lah kae mentas karo ora padha wae awake dhewe iki ngetutke wong ora seneng jajan lah biyen Ndara Werkudara ki tau kapan kok mampir warung lah wong nek tindak kuwi kowe ngerti ora eneng gunung dilumpate ning segara dilangkai nek warung piye lak diampiri to ora enek critane lah kok apa ya ora tau to Gong ayo Gong kene ngopi-ngopi enek kok Werkudara kok ngopi mbok karepmu melu kok mentas mule ya Gus tak gogohi ndi renek sing temumpang ning banyu ya dudu mbok empun niki mbok empun wangsul mawon napa to selak padang ngopo wangsul mawon wis dadi tekade Werkudara yen durung ketemu sing tak goleki aku ora bakal mulih Boyo. Boyo apa to? Ayang-ayang aku. Tak kira boyo. Lambe ku aja gedawan ngono kuwi lho. Petro tak langkai meneh telaga iki. Mubeng kok kono, Gong. Dalan ngaliyo. Oh. Kowe kuwi sapa? Aku Werkudara gage kowe ngaliyo. Lho, kowe arep nyandi? Rasa ndak tak takon. Aku nek mlaku ora gelem menggok lho. Kok aneh men mlaku kok ora iso menggok iki piye? Dalan ki rak yo akeh ayo nyingkira, ora iso. Aku kudu lempeng nek kowe wegah tak langkai kowe nyingkira saka kene wah aku ki ora iso nglawat ambek gulem aku kaya ngene iki aku ki ora kuat nglawat yen ngono tak singkirke apa piye ben aja ngewo-ewohi dalanku hayak kowe kan nyingkirke aku apa kowe kuat njunjung aku kethek gedhemu wong sak kucing ora bakal gondro sepiro kowe tak singkirke ya singkirno nadyan kinetok karo sanes Sang Werkudara Anjunjung ni Sang Hanuman parandene nganti gembrobyos daleweran kanang riwe
ngangkya Hamurwayan nelesi raga sakujur datanku awa ngobahake Sang Hanuman. Kowe atul gendhuk kethek keklek kowe atul gendhuk. Kowe tak kandhake karo dulurku Tunggal Bayu ya kethek putih jenenge Anoman dadi apa? Sebabe opo? Bungah hatiku ngerti ya, Dik. Kowe tak sebut Dik merga awune tuwa pun Kakang. Aku iki sedulurmu Tunggal Bayu. Aku ngadang ana kene merga manut pituduhe Pukulun Bathara Bayu. Jroning jaman Mahabharata iki aku supaya sapatemon kelawan si Adi. Wah, dadi kowe kuwi uga putra siswane dewaku Dewa Bayu. Iya, Dik, topo sawangan to sawangan. Gelung sapit urang pupuk Mas Rineka Jaratingar padha karo si Adi. Sumping pudak sinumpet gelang Candra Kirana. Ya. Iki kuku Pancanaka padha kampuhe Poleng Bang Bintulu. Padha. Kaya Panoman biyen to, lah matamu ki ket mau kok kowe mlorok ki rumangsamu apa ya? Lah aku iki larane wong kok gak klelu. Aku ki wong ati-ati ki ngene iki. Lah yo kena to genamu putrane Bathara Bayu ku lek ngomong wiwit cilik kok. Oh alah. Kowe to man. Lho. Kowe apa Bagong? Ora ta ya. Lho. Iki Bagong apa Pandu? Lho. 12 taun ana ngalas kami apa. Oh ngono to. Pun mboten sak diteramke. Iku ora mudeng kok. Kok mbok alurke wiwit Pandhawa Gadu. Kok malah tekan dindi. Kek dongenge tak ngono to, Truk? Ya diwiwiti saka Trimanggala to ya. Ben rada adoh. Tadi kowe wis goleki kembange, wis entuk gawe, durung entuk gawe malah ketemu karo dulurku. Tunggal Bayu ya Kakang Anoman. Aduh adikku adikku. Pun Kakang weruh dununging kembang Tunjung Sugandika. Bejo kemayangan ana ngendi kembange Kakang Anoman. Ngenero menyang tlaga sing sisih kono kae jenenge Tlaga Sugandika. Mula yen kowe golek kembang Tunjung Sugandika, aku bisa mesthekake lamun to kembang Tunjung sing tuwuh ana ing Tlaga Sugandika.
wis manjing telenging talaga nenggih risang Harya Werkudara. Tak sakole mangke ana raksasa ingkang krura srumagala. Wani ngubak-ubak banyu bening. Aku Werkudara kowe sapa? Ora susah kowe weruh karo aku, Huntal Malang lho. Wah. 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 Gethek putih sapa kuwi? Kowe sapa? Aku sing nunggu telaga ilang nyawamu. Samar pamoring sukma wong ilahing awik namastu namasidhan Ulun Bathara Kuwera ingkang sejatine manjanma ing buta mau. Ulun ingkang ngreksa kembang tunjung Sugandika ya kembang tunjung kasuwargan. Ya mung Kaki Werkudara lan sira Anoman ingkang sun enteni wahyane mangsa kala tumedhak ing Sang Nugraha sejati kanggo wanita ingkang setya bekti nglakoni paukuman. Nggone setya bekti nglakoni penandang lahir tumusing batin teteping Dewi Drupadi wanita kang utama wangi njaba jerone. Ngaturaken panuwun pukulun Bathara Kuwera. Wah, semono uga aku ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan pukulun. Iya Ger Werkudara, apa dene sira Kaki Hanoman Yesi Ramandayapati. Sira karo-karone dadi satriya pepethinganing jagat padha-padha. Atmajaning Bathara Maruta ya Sang Hyang Bathara Bayu. Ulun melu nekseni kabeh apa ingkang sira dharmakake tumraping jagat saisine iki. Tetepo dadi pangarsa kang bisa dipercaya, dadi pengayom kang gawe eyom, dadi pamong kang sejati. Aja angkuh mundhak kokian mungsuh, aja cidra mundhak ora kena dipercaya. Becik kang tetep akeh kang nganggep maragake tindakna dharma sakutuhe ya, Guys.
Dara. Pun Kakang saiki nyang Darawati ya, Di. Iya, aku ngaturake panuwun menyang kowe Kakang Anoman. Kowe wis biyantu kasembataning sedyaku. Mituruti panjaluke Kang Mbok Drupadi. Iya, Di. Puji pinuji rahayu para Pandhawa ya.